wong sing dadi gajah mesti ngono. Bedara sobat ro, nerada, nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matrat, tap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau. Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bakong lungguh sik, lungguh sik. Weh. Sai. Bakong lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh.